Sugeng para pembiyarsa monggo sambi sukarana mirengake pagelaran kita nangge jaranan sinar budaya mijil saking tulung ngagung kang dipimpin Papa Suyitna natyang leluri budaya mresaya kembang ngrembaka kabudayan jaran kepang pandegane para kadang meski nderek berjuang seni kita aja ilang tamriye bisa maju kencang ora ana kang pepalang mugi Gusti weh pepadang sinar budaya terus kumandang sugeng para pamiyarsa monggo sami sukarana mirengake kesenian kita nangge jaranan sinar budaya mijil saking tulung agung kang dipimpin Bapak Suyitna natyang leluri budaya mresaya kembang ngrembaka kabudayan jaran kepang pandegane para kadang nderek berjuang seni kita aja ilang pamrih bisa maju kencang ora ana kang pepalang mugi Gusti weh pepadang sinar budaya terus kumandang Semanten sedaya para penonton semonggo kita pirsani wonten Ade Atta Ferry dan juga wonten Dika Faisal Nafil Dimas wonten dalu punika nggih
jelas dalam dan pada itu sing hati-hati yo ger sinar budaya oh la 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 Ayo keren siji soal si juga diaturke kaya ngopo lah kaprigraning dening Pak Satrio keren. Oi, yo. Lah. Ara, os. Wah, dalah. Oh ya. Bergoyang bersama sinar budaya. Hey, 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 Ya budale pramatya bala agar kumebyar angite turun agawe horat ing praja gumurah anggatari sesanti pindho ning kang
Nenggih para satriya-satriya kang jangkep cacahing wonten lelem nggih. Para putra-putri saking sinar budaya. Bapak Suyitno Edhop cangkring lulung agung manoi. Katon bagus-bagus pasuryane lan uga katon-katon gumep garel busanane man. Ya. Kawis katinggal kadya dene Kartika Kemukus ingkang mapan wonten sajroning jagat Manggilan. Opa yo Bergoyang bersama Sinar Budaya, kerjasama Novan Audio, matur gunging panuwun. Hae hae, oh ah oh ah, oh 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 oh. Siapa itu
biru merah bibirmu hitam bayungmu merah bibirmu sayang siapa namamu aku ingin tahu kenalan namamu tolong agung mas tempat tinggalku Jalan Sudirman 38 boleh kau tahu kenalan namaku Sinar Budaya iku namaku asik goyang kiri goyang kanan atur nuwun kanca-kanca sedaya kang ramu sesarengan Sinar Budaya Bapak Suyitno siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu aku ingin tahu kenalan namamu tolong agung mas tempat tinggalku Jalan Sudirman 38 boleh kau tahu kenalan namaku Sinar Budaya itu namaku goyang titik sore nakir sing ditakir godhong karo esuk mikir sore yo mikir sing dipikir Sinar Budaya ayo Pak Slamet ye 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 yuk jos yo neng dia Kula padha sing ati-ati yo Sinar Budaya wonten Adi Alta Adi Ferry Dika Faisal Nafilan Godimas ya Allah matur Rasulullah
saja pantes tur katone ayu yen tak sawang amung goyang guyu jebulane anake Pak Setu kapan bisa dik aku nyanding sliramu rawan desa anteng tur ya lugu awake cilik ora pati lemu yen ora weruh ning sirah dadi ngeluh Sutini Lawan desa anake wong tani yo yo Dek Sutini Dek Sutini aku wati Dek Sutini Lawan desa sregep ngaji Dek Sutini kapan bisa uripnya wiji jalo apa dik bakal tak turuti klambi anyar bakal tak tekani apa njaluk gelang kalung sing gedhi Iya, Mas. waton sliramu gelem tarabi Siar budaya. Dek Sutini pancene kepenak lek ngene iki yo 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 oh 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 Sopo kae dek nganggo klambi biru sajak pantes tur katone ayu yen tak sawang katon guyang-guyu jebulane anake Pak Setu kapan bisa dek aku nyanding sliramu prawan desa sing katone lugu awake cilik ora pati lemu yen ora weruh sirahku dadi ngeluh Dek Sutini lawan desa anake wong tani Dek Sutini yen guyu ora nguwati Dek Sutini rawan desa sregep ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiji njaluk apa dik bakal tak turuti klambi anyar bakal tak tekani apa njaluk gelang kalung sing gedhi waton sliramu gelem tak rabi kanca-kanca bakti budaya sebenarnya malih kantoran pinarak wonten dalem mriku.
oh oh oh. Oh, ha hey, oh ah, ha hey, yo yo, oh ah, ha hey, oh ah, ha hey, yo, oh ah, ha hey, oh ah, ha hey, ha hey, yo yo. Oh, hey, tas, hey, yo, yo, oh ah, ha hey, oh ah, ha hey, oh ah, ha hey, oh ha, ha hey, tas, oh, yeah, yeah, yeah,
kaya kentrum Yuk. kenong keembul senggean pak tepak sikil loro sing rampak uber-uberan tangan daplang sing golan tak tungken tak gentung kendangi kaya kentrung imbal-imbalan kenong kembul senggaan pak tepak sikil loro sing rampak uber-uberan tangan daplang sing golan ha-o ha-hi ha-o ha-e i-o ha-e Yuk. Yuk. Kelamun weru siramu Ayo lo sinar budaya. Hosa, hosa. Ayo dong. Kok penak men. Pangkleke. Tali aku, tali SMS ora balas. Oke, ini paketan ora masuk belas kok SMS.
Pipimu mesti Kepriye? tak jiwa. Aduh, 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 yuk. Lali janjine kandhane alasane mangkolake sapa wong sing ora gelo Ya mesti gelo. kadung dandan kowe ora teko ya leren-leren barang ngono lho Mas. Iya, aja dilereni iki kok mek nyenggaki aku tok. Ora. Wih, Iki garapen kuwi. Iki nek sing beda. Kanca-kanca YouTuber iki sumen tenanan. Iki asli nek sing beda. Iki apa aku ngene-ngene apa sampean ki lek biasane Ya apa? Reni kan ya bodine kan ya langsing. Iya, lho. heeh. Tapi iki beda. Piye? Iki lho tok gemo sing ngarep ngapa kowe? Meteng. Heeh. Teplok tak gekne anu lagu kuwi lho. Kico man iya sing Lah kuwi. iya, heeh. Piye iki guru-guru sampeyan iki? Mbok gekne lagu ngono iki. Tak gekne Kico mania. Lah iya. Man ironi to ki begini. Kico mania ki aku nyanyi ironi lho. Iya. Janjane kowe neng ngendi gelagatmu sajak nyupriyani atiku sujana ora ngira kowe kencan karo wong liya ayo Ren Sinar budaya. singkat bro Lazarano Lazarano hey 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 Aku bela kene. Yo yo yo. Iyo Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning Tawangmangu. ya kaya biasane awake dhewe jalan-jalan to Nganti lingsir srengenge anu kene aku Hey, hey. kowe jebul kaya mangkono solo tak SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni ora mateni ngono mangkel aku mangkel kita penuh pipimu mesti tak jiwa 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 ya aduh lali janjine kandhane alesane sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora tau kadung dandan aku ora teko Heeh. mangkel atimu yo yo mangkel janjane kowe neng ngendi sinar budaya gelagatmu sajak nyupriyani atiku sujana ren ya yen jera tak pikir kowe kecantol tukang Jos. yo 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 hop yo hey hey yo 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 iki jaranane iki jaranane iki jaranane sinar budaya sinar budaya yo yo
Ayo adik-adik cek pada minggir Ayo, nggih. iki lho. Itu pangan dadamu. Tapi ada kamu. Wehehe. Baik, iya. Yong, yong, yong. Ayo, ya om. Hei, Yo, Ayo. yo. Siji saka siji ya. Daripada ya tas hati-hati. Oke, ya diatur ke kaya apa iki gimana ya? Ayo, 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 ayo. Ajar, ajar, Ayo, ajar. ayo, Ajar, ayo. kowe. Ayo. Bosok. Wehehehe. Yo, yo, yo. Bosok kowe. Bosok. Hei, tas. Yo, yo. Ayo, ayo. Iki lho. Ayo, ayo, ayo. Aduh, yo. Lah, lah. Lah. Yo, yo. Iki, ayo. Oh, iya. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Sayuk. Sinar budaya. Joto mandang hanggam prang hana bang graler singolodro kridaneri sang raseksa ana bang untap sar wilu mampah hanya nyekap sang paketan bagatan sah mulat lir mutiwat sang mangsa rebah kasulaya.
suwe hang leledo wong ayu sigarane jiwa esemu anglam-lambi bebasan kagawa ngimpi saben wanci tansah katon apa besok bakal kelakon gandeng reruntungan tumuju manjing bebrahayan ning eloke kahanan wong tuwa ora dangang jalarane amarga beda derajate wis mupodro ning rasaku arep piye kudu tak lilane mung siji welingku sekatresnan kanggo kowe yuk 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 yeah la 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 ayo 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 ya di cokotan gak cokot gak ayo di ya. Oh, iya man, aku jaluk mulih man. Mulai neng di kantor, dengan jaranan sinar budaya menjamu. Itu gak no selamat man. Ya minggat apa no.
Yo, ayo. Jos. Yo. Ayo karo ho. Yo. Ayo. Ora ayo rite. Ayo. Ayo. Yeah. Eh. Yo. Ayo, ya. Lawas. Ayo. Kotas. Ayo, haha. Yeah.